Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil ridwa'illahi ta'ala ridwa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa summa ila hadrati jami'an kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha. Bariya bahriya khususan abana wa ummatina wa ajdadana jadatina wa ustadana wa masyikhana wa masyikha masyikhina wal min istama'na bisabi. Khususan Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa khususan Sayyidi Syekh Abdul Hasan Al-Asy'ari wa khususan Sayyid Abdul Malik bin Yahya wa khususan Syekhina wa Mursyidina wa Murabbi Ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Dha bin Yahya Atalallahu amra fi siyah wa afiyah wa khususan Jami' Masyayikh Darut Tauhid Al-Hasaniyah wa khususan bihadzal kitab An-Nasihatud Diniyah wal kitab Fathul Qarib Al-Mujib Lamul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'an nabiyyu bi ulumi wa maddana bi asrarih wa adalina min barakati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم إلى غير ذلك من الآية. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليؤدي زكاة ماله. Jadi kewonten dawuh Gusti Allah ing dalam Quran sing nerangno tentang dewe salat karo zakat. Intine ngeten. Wong mukmin lanang karo wong mukmin wadon iku sebagian termasuk kekasih Gusti Allah. Sebagian saya tak ulangi. Wong mukmin lanang karo wong mukmin wadon iku kabeh iku dari sebagian mukmin lanang karo mukmin wadon iku kekasih sing diperintah dening Gusti Allah supaya nglakoni amal bagus, amal ma'ruf, yo nglakoni amal bagus, yo ngajak amal bagus, wa yanhauna 'anil munkar. Mencegah dari perbuatan munkar. Wa yuqimuna sholata wa yu'tuna zakat. Dan mereka tersebut wong mukmin lanang karo wadon mau iku padha nglakoni, padha mendirikan salat, kemudian membayar zakat, taat marang Gusti Allah karo Rasulullah. Ulaika sayarhamuhumullah. Dan mereka iku bakalan Allah paringi, bakalan Allah welasi sampai ing dalam akhirat. Innallaha azizun hakim. Satamane Gusti Allah iku zat sing maha mulya tur zat sing maha waspada. Terus kemudian dawuh Nabi, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyu'addi zakata malihi." Sing sapane wong barang siapa beriman kepada Gusti Allah
beriman marang dina akhir, dina kiamat, fal yu'ti zakat amali. Maka sebaiknya membayarkan sebagian hartanya untuk zakat. Fafhama mengkaweh weruh sinten Nabi alaihi salatu wassalam annaman lam yu'addi zakata falaysa bimu'min. Terus kemudian Nabi memberikan pencerahan bahasanya barang siapa sing ora membayarkan zakat falaysa bimu'minin, maka ia tidak termasuk golongan orang sing beriman. Wa'lam lan ngerti sira annaman istune wong salat kang salat sapa man wa samalan poso sapa man wa hajjalan haji sapa man walam yuzakkilan ora ngetokno zakat sapa man malau ing hartane man lam yakbal mongko ora nrimo sinten Allah Gusti Allah lahu kedue man salatan ing salat wala siyamanan ora ing posone wala hajjan ora ing hajine hatta yukhrija hingga ngetokno sapa man az-zakata ing zakat. Wa'lam anna man shalla wa shoma wa hajja wa lam yuzakki malahu. Ketahuilah bahasanya orang sing cara mana salate 5 waktu, posone terus poso Ramadan, Senin Kemis ya dinggo poso, terus bahkan haji juga, tapi orang tersebut tidak mau mengeluarkan zakat, maka lam yaqbalillahu lahu salatan wala siyaman wala hajan. Maka Allah tidak menerima salat yang dilakukan orang tersebut atau puasa yang dilakukan orang tersebut atau bahkan haji yang dilakukan orang tersebut. Mergo wong mau ora gelem ngetokno zakat hatta yukhrija zakat, sehingga orang iku mau mengeluarkan zakat sampai ngoten. Mergo pentingnya awak dhewe ngetokno zakat. Toriku diwajibno zakat fitrah. Wa dzalika li annal asya' murtabitun ba'duha bi ba'din. Wa dzalika utai mengkono kabeh li anna dzal asya' krastune iki babar suwiji iku murtabitun iku bersambungan apa ba'duha sebagian dzal asya' bi ba'din lan sebagian sing lain layang balu kang ora nrimo sinten Allah Gusti Allah men amili ba'dha saking wong sing nglakoni sebagiane hadil asya hatta yang malah hingga nglakoni sapa wong biha kelawan hadil asya kulliya yaskabihane hadil asya kama rata wa ala itu mengka apa dalika mengkono adam bil qabul anir rasuli alaihi salatu wassalam. Terus penjelasan selanjutnya diwawakan tentang zakat. Ketika orang tersebut telah melakukan segala ibadah apapun tapi ora gelem zakat, maka iku cara mana Gusti Allah ora gelem nerima ibadahe sing wis dilakoni. Terus kemudian dijelaskan lagi, ya orang zakat tok sing diperlakukan kayak ngono. Cara mana nek wong nglakoni apapun itu tapi ora gelem nglakoni salah satu dari ibadah yang diwajibkan. Cara mana ndek salat, ndek haji, ndek zakat tapi ora gelem poso, maka iku ya padha ae kaya mau layak balullah. Tidak diterima kalian Gusti Allah amal-amal. Terus kemudian contoh lain ndek haji karo poso tapi ora gelem salat ya padha ae cara mana awak dhewe
wajibna kang nglakoni apa ae ya iku ya kudu dilakoni, aja mok iki tok kuwi tok. Merga layak Allah. Gusti Allah ora nerima amale seseorang sing wajib-wajib iku ketika dilakukan pilih-pilih cara mana hatta ya malah biha kuliah, sehingga kemudian ketika awak dhewe nglakoni kabeh Gusti Allah lagi nerima. Niki pun dijelasno saking Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Wa'lam anna zakata la tajibu illa fi malin makhsusin. Wa'lam lan ngerti sira anna zakata istune zakat. La tajibu iku ora wajib apa zakat illa fi malin kejaba ing dalem bondo makhsusin kang den tentokno. Bahwa utawi mal makhsus an-nisabu iku batas nisab. Menadhabi saking emas wal fiddati lan perak. Wa malit tijarati lan pira-pira harta dagangan. Wal hububi lan biji-biji. Wa thimari lan buah-buahan wal an'ami lan hewan ternak. Ketahuilah sak temene zakat itu tidak wajib. Zakat maksudnya zakat mal itu tidak wajib kecuali pada harta sing ditentukan. Maksudnya harta sing ditentukan itu yaitu an-nisab, yaitu hitungannya batas minimal suatu harta bisa dibayarkan untuk mengeluarkan zakat. Contoh kayak emas iku minimale sak pira awak dhewe iso ngetokno, terus perak yang ono sak teruse. Maka sing termasuk harta. Contoh kayak hewan ternak utawa harta dagangan ngoten niku. Wa kadzalika la tajibu illa fi waqtin makhsusin. Wallahu alam bisawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.